Jerone ana apane? Ana ndase. Mesti anak kewane mlebu mbok menawa. Ora tak copon. Kowe nek iki prondasku iki terus seneng banget e. Mergane apa? Embo, kowe arep tok liling kae lho rasane. Ora ana rambute gaya. Ana wae. Mangsane ora manis ya, tak semir e. Waduh, disemir ora. Semir putih ya. Ya ben ya. Rambute semir putih. Ha iya, kuwi jenenge wan ora semir. Men truk. Cek gatelan po? Cek. Aku apa tak kelok ki to, Tin. Weruh lho, piye tak kukurke apa piye? Nya. Nya, tenan. Ya ini ki enak banget aja. Aja ngimpul wulung. Ayo. Ndak doleng. Tak sawang saka kene wis doyong ngiwa, doyong nengen. Sing rukun kowe
matur sembah nuwun kula aturaken ingkang winanting pakurmatan menipun keluarga Bapak Haji Basuki Rohmat lan Ibu Hajah Suharni ing dalu menika ngawontenaken inggih menika tasakuran Walimatul Kitan inggih menika wayah penyanipun Mas Raditya Naufal Atalah Abirama ya karo Ruzaki Arunda Putra Wiyanasa dian swara iki ling golek basa nendi nek miturut kaya petunganku kaya basa Kawi basa Sanskerta utawa apa matur sembah nuwun tanpa pepindhan mugi-mugi dados lare ingkang migunani tumraping tiyang sepuh saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh wonten tetembungan taruna ngungkulana bapa sesuk dewasane ya iso ngungkuli karo sing sepuh iso gadi gegadangane piyai sepuh nyatanipun kagungan putra menika wonten kemawon gegananipun tiyang sepuh ingkang dipun gadang kagem putranipun besok bocahku iso kaya bapakne bocahku sesuk iso kaya mbokne lan sak piturutipun nah mugi-mugi sasampunipun dewasa mangke lare ingkang kasupetaken menika saged nulad dhateng tiyang sepuhipun syukur bage nglangkungi dhateng tiyang sepuhipun saged junjung dhateng derajatipun tiyang sepuh menika ing saged kula aturaken ugi inggih menika napa jenenge iki reuni utawa ya pakumpulan trah keluarga Dirjo Sumarto wonten ing Desa Degan Banjararum Kalibawang Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta mugi-mugi tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sedaya ingkang minangka dados putra wayahipun Bapak Eyang Drijo Sumarto pinayungana berkah saking zat kamurping zat saengga pikantuk margi piyambak-piyambakipun ngupaya buga lan menapa menika anggenipun makarya wonten ing pinten-pinten kitha dalu menika saged kempal wonten ing dusun Degan Banjararum Kalibawang mriki ning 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 nong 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 nek ora tak tembangke sindenku wis do kesing do doyong ulon doyong ngetan tak sawang saka kene kok arep di dadi lele macak do apik-apik iki ora ana gunane sing jeneng wong wedok iki elek-elek iki anggere ngantuk wis ora sadar ora saya. Ya wis. Caranipun mesin menika nek dienggo terus ya bakal nek ora tau di serviske ya bakal mesti lokrok, Sing girong bareng ya wis ing sabanane male padha ngawula. Ayo iki nek upamane HP iki wis baterene kae sabang. Wis 20%. Wis arep do piye? Do ngopo saiki? Kapokmu kapan? Lah aku iki kepenak kok upama kanca-kancaku ya wis awake rusak tenan ora karo-karuan. Ya, aku tak nyewa penabur 2 dina 3 bengi, petang bengi, 5 bengi kowe do leren. Ngono iki malah iso dadi gayeng lho. Engko nek 5 bengi ra ketemu ra gayeng meneh. Nek ketemu saben bengi kene iki jeli. Aku nggo penabur liya mesti gayeng meneh. Nah, niku jane trik yang bagus sebagai profesionalisme. Ya ngono, Pak. Ora masalah. Gandeng kekete do meneng wae iki ora ana kemecap. Siji-siji wis dices ya ora iso, dikampak-kampake ya ora iso. Nah, ya ora apa-apa lah sak titahe. Sak mlakune. Ane sak mlakune ngoten iki ya cara aku ya ora profesional. Yo sak mlakune ya anggere tekane esuk ora. Ah. Menika sampun mboten tanggel jawabipun kirang. Ning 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 nong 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 nong. Ya. Nembang sing kepenak, nembang sing gumyak. Karo ngundang Kang Gareng karo ngundang Bagong jane tak undang jenenge ya do marane nek ora nganggo tembang ndak kayane ora kepenak.
kedep tasma aku nyawang selendang biru nyuwun swantenipun Ibu Waranggana ingkang nomor kalih saking Brangkilen. Sinden kok lagi bar limbukan wis nguyuh. Wis. Mula ta mula ora. Oke anjil-jilan ndak pehe medun. Neno sinden iki nek karo ngawasi sing lanang ning omah ya ngono kuwi ora tentrem ngono kuwi. Sing lanang dolanan HP terus storine online. Wis jam 1 kok isih online. Semen sing lanang iki nang omah ya ben ora sato gagal. Wis metu kowe nyambut gawe sing semangat. Perkara sing lanang online ki mergo ya kancane akeh kok mbok menawa ning omah ra iso turu terus chattingan karo kancane wong lanang utawa kanca ronda. Mula aja sok suudon sik. Ambek putri sing iso usu udon sik kok ya. Mboten. Eno. Ya. Sasok duwe panyokrabawa sing ora apik. Kabeh iki ya duwe kanca, kabeh iki duwe sedulur. Dadi nek upama mbok menawa, piye kabare lumantar WA kan rasa digagas werna-werna. Kejaba nek aku nek mbiyen bojoku ya cerewete ra jamak-jamak. Anggere bali nyambut gawe mesti cemburu. Liwat kene aku gojek karo sindene kaya ngono ya. Ngawekani bojo sing cerewet ki jane gampang. Peluk dengan penuh mesra, dirangkul set. Dik, iso meneng ora mbakane tak tapuk cangkemmu. Kuwi mesti meneng tur padu. Mangga. Selendang biru. Selendang biru. Hamung ayo mbok totok tilik ana liwat kaca pengelon iki tetep ngantuk ting. Dadi kacane dingenekne iki. Iya. No. Piye? Ati kok ora mbliru-mbliru ngapa? Turu sik kana. Nora tekan batin setiamu. Yo. Selendang biru. Kene nek nyuwara ya isih do seru. Ora ketang bar nyuwara selendang biru. Tatapan ayo sambata kowe. Monggo isih. Ayo isih rampung November iki mangsamu jadwale isih kari sithik wae. Ayo ping Desember prai ping 3 mingan. Modal ora. Kapokmu kapan? Ning tetep ya tak syukuri. Syukur. Jeneng menungsa iki ya taun wingi ya sampun kados ngaten.
terus do dilekke sesuk rapat bareng. Sesuk ngoten mawon, Pak. Pokoke sesasi niku nampane ping 15 mawon. Bar niku prei. Engko nek ana wong anu piye ki, Cok? Tampa mawon, Pak, mboten napa-napa. Iki arep nganggo dina prei iki kira-kira piye? Pun mboten napa-napa, semangat, Pak. Saiki ya ming do tele-tele. Tetep ana jan. Ah, ngobah ngono ki ora turu, Ting. Ngobah. Gelungane jebleske debok. Duk. Ya, mangga. Tetep ana janjimu slendang biru. Oh. Tatra mengestu apik. Apa iki? Acara apa? Kitanan. Supitan kitanan. Sapa sing disupitke? Mas Raditya karo Mas Riyu Zaki. Kiyu dengkulmu mulya. Riyu Zaki, heeh. Ana saiki do nganggo jeneng Jawa ki do wegah ya, Tru. Ha iya. Anak cenger lahir dijenengke Joko wis arang-arang banget. Bambang ngono arang-arang banget. Suwita ngono ora ana. Kabeh nganggo huruf sing kari dhewe nganggo ik. Kenia. Heeh. Avanza. Ku mobil e gong ora. Mobil paring banter dhewe. Heeh. Kok iso paring banter ya CC-ne kalah karo sing mobil-mobil gedhe. Weh, kowe iso apa nyelip Avanza? Bar nyelip Avanza ngarep ana Avanza meneh. Bar nyelip Avanza ngarep ana Avanza meneh. Saking akeh. Ha iya. Banter banget. Ya moga-moga bocah sing disebutke iso dadi bocah sing utama ya, Tru. Ya. Dadi bocah sing becik, dadi bocah sing iso ngabekti karo wong tuwa. Merga wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina arep bocah iku sesuk sugih, mlegedu, iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina kuwi ora kok kuwi karepane wong tuwa. Ning wong tuwa ki seneng nyawang anak sing tata susila, unggah-ungguh, tata krama, ngabekti, ngajeni. Wis dadi jalaran swarganing wong tuwa. Ha iya. Arep sugih mlegedu iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina, nek merosal mbedugal tumindake ora prayoga kuwi dadi jalaran wong tuwa iku sengkake ana ning dalaning pepati. Ha iya. Ora ana ya seneng duwe anak sing gleleng. Kuwi mesti ngono kok, Gong. Ora ngono, wong ki beda-beda. Saiki ngene, isan-isane ing donya iki apa? Werna loro mingantruk. Bejo cilaka, bungah susah, sugih miskin, lanang wedok mlebu metu ha ta? Saiki nek kowe duwe anak tok gadang dadi wong apik, apa terus donya iki apik tok? Mula aku tak dadi menungso sing gadang anak dadi wong elek. Dadi isen-isene donya iki komplit. Allah becik bener luput, apik jahat. Oh iya. Ya sak karepmu Gong, aku arep menging karo kowe apa sing tok cita-citake muga-muga tak amini. Kelakon kowe duwe anak sing elek, kowe mumet sirahmu, gagas anakmu setruk, kepleh-kepleh, ora entuk tombo. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Aku ki nek omong senengane sak karepe dhewe kok. Ayo membangane ora omong kok masa Bagong ngomong kok lurus-lurus wae. Tenan ora gayeng. Lah iya. Reng, apa Tru? Iki ana pamundutan saka Rama Agus. Rama Agus? Jineman uler kambang. Rama Agus ki saka Surabaya. Waduh ya. Ngaturke jineman uler kambang. Sing kepareng nyekar sapa? Jineman uler kambang. Mbak Ayu Purwalestari. Engko isih ana sing utang siji sik Tatin. Heeh. Ora disaur ndak? Laporke polisi wae, Tru. Lho. Perkara nembang kok dadak dilaporke polisi. Jineman uler kambang pelok pos lendro reng. Ya njajal pelok sing kepenak, Tru. Ya. Men minger tukange gender.
minger kiblate. Ya ora, ya minger ning nggon belok. Heeh. Men golek cakepan sing kira-kira asing. Ya. Sikra Sigro apa? Mbok truk mbok rasa. Ki ning pamundutan lagu mbok menawa reng saka lumantar HP kok klangkling. Oh, ya wis ora usah tak waca. Monggo Mbak Ayu. Ayo Mbak Ayu. Diaturake. Garwa nata Wah jan mat-matan. Melek nek mat-matan. nata agung ing cam pala sayo satyane jalan lila mas kowe gotong royong nyambut gawe Mas padha rambang sasentu berjuang dimen bersatu rambang saselimo berjuang dimen merdeka gones ora butuh mamaci ora butuh ngaji butuh kutentrem ing ati kembang kembang sore gotong royong sateruse ora mati ayu nanging migrani ya layang mas Jian nyamlang tenan. Sitre lagi di kencengke kok, Truk. Iya ora apa-apa. Engko wis rampung pas selesai li ngencengke. Heeh. Kaya pengrebabku mbiyen. Ngene gending ra iso ting ting tang tang ting ting tang tang. Ting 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 tang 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 ting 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 tang tang. Gendinge rampung lagi ngek. Wis bubar. Yo. Sari Rapet. ratri kudu eling lan was kentang tung. Wah,
Gur Kambang Sekara Magus Surabaya wis diaturake, Tru. Heeh. Iki mau jebul ana sing kesingsal reng. Kesingsal tegese ketindihan buku. Assalamualaikum dumateng Bu Cangik. Wis Cangik sore mau ya karang ya ketindihan buku ora ngerti aku. Diganti dumateng Pak Gareng lan Pak Petruk menawi Pak Bagong. Ugi warga laras ingkang kula kurmati. Kula Pak Fajari sak ngandhaping Gunung Merbabu. Waduh, daleme gunung merbabu kok. Saking Gir Tengah Lor Jati Sawangan Magelang. Waduh, wis kondur. Sajake ning paling ya nyetel anu Truk streaming. Nyuwun mawibawa sesideman sedaya lepat ugi kirangipun nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dicaosi. Yo, Mbak Agnes. Katuran jumeneng mangga. Ya, iki ketok wis oleng iki, Truk. Gajah oleng iki wis. Ket sore mau nganti disaduk karo anting bangun. Iya. Ayo jumeneng sesideman. Antenge nganti le tengok wis disangga nggo tangan kok. Kuwi nek tangane diculke grubyuk. Plutuk. Ya, monggo. Sesideman diaturake, monggo. Ya, alon-alon. Engko terakhir sik tate nyaur utang. Wiwitane anderek sang peki Nena priya bagus kang olah budaya manggono piye? sawan menyang Maratuwa. Ngopo sowan Maratuwa? kutha Wah. gedhe Bendara terus kayung-yung. bandara terus yung Seneng aku nek cengkokku ditirokke bungah tanpa apa ya, Truk. selendang kuning kang saking Wukir. Kowe mbayangke ra, Truk? Mbayangke apa nek wong bengok saking senenge terus ngerti-ngerti ngombe iki bayang apa? Ya. Tampil. Suara kurang. suara kurang premana
ning glembuk suwe banget. Ya. Ning asis. Ning wasis angungro marang bendara angungro marang bendara Yah Sulistya pijer ngincangake alis pijer ngincangake alis iya iki ngopo ya cengkokku ditirake kok seneng banget terus apa sih wah senengane domba darke terus nah terus no sasi demam ya wah langgame to luwih becik patrono tembang pisan liwat kincanging alismu monggo liwat kincanging alismu kuwasa aku
Mbah. Ambareng ora ngantuk ya jogete Agnes ya. Luwe becek lara untu. So meliuk-liuk ora karo-karuan. Ngantuk nggih, Pak. Oh, mau turu kok ora ngantuk. Kepiye ora? Ayo nggo ngilangi ngantuk ya terus nek omong ora jeder-jeder kene iki ndak. Ya. Ayo genti sing mau disuwuni. Endi mau amplope mau? Oh, wis lali janjine. Ya. Ki podang kuning. Oh iya, sing kepareng nyekar Mbak Tatin Midut. Waduh. Ki jan nulisi Mbak Tatin Midut. Oh iya. Ayo Dut. Midut. Kula mele. Hah, iya. Rumasane nya ki Mbak Tatin Midut. Kagem Mbak Tatin. Saka Pak Teo Kadim, KP pengasih sobat ngebiar. Oh iya. Wah, sip iki nggo tamba ngantuk. Nanti nek gelem iso tamba makane suarane mesti pletuk. Ya ora. Pletuk bluk. Ngapa wi? Ayo empo. Ya iki nang kene. Lho iki. Mesti lah ngger ngoneknya aku ketemplokan nyawa to. Ketemu apa? Nyawa. Nyawa iki apa? Kuwi lho apa jenenge? Kewan cilik-cilik lho. Aku ki semut kok nyawa. Ya apa to jenenge mbuh kuwi? Kepik. Apa? Kepik. Endi? Iki kabanget lho cilik-cilik nang kene iki. Mau ana sing mlebu wedangku ora ngerti nek panas. Ah tak syukurke. Wong tak ler kok nggo mlebu kepik modiar kowe iki. Iki mbathang nang kene iki saiki iki. Iki apa? Lho, ya ora urip iki wong panas ngencang-encang aku ilate lara kok areng melu ngombe. Aneh-aneh ora. Ya ora. Waduh. Mlebu meneh. Tin pindho wisan mlebu. Yo. Nanti. Hah? Kok mbok rasok mancing suasana kowe. Lah piye? Esuk dikon nembang kok yo nendi. Ngono aku muni tidur ngono kok ya, Ma. Ya nanti. Hah? Ya nanti. Ya, aku kaget langsung dikendhaleni lho ya. Kaya mau kae lho nek aku. Weh lah, ayo. Ngono ya. Kuwi apa to jane? Wah, ora tanggap nyonya tampani sik ditik. Ya. Asing dodong kemekelen kok denganane. Iya. Ayo dibawani podang kuning. Bawane sing pucung mawon nggih. Apa? Pocong. Aku bingung ngono ta. Nggih. Anu ngurus manuk ngono ta. Ya ora apa-apa. Aku bingung. Soal iki ya Kyai Kulon Praga kok dadi padha karo ning bumi kelairane. Ini dalan gedhe kan mau ngidul bablas terus tekan desa sing isine wong Batak kabeh. Kok Nanti kuwi Nainggolan. Nanggulan. Nah, Jawane Nanggulan ning asline biyen Nainggolan. Nanggulan tak mriku niku nek kula Sentolo kok. Iya Karang Nanggulan ngidul engko jedule Sentolo. Oh, saradong ora. Ngidul terus jedul Sentolo pas brimob ngono kae kowe mandek tembak sirahmu kowe. Lah ngapa? Lah salah yo ngeyel ora. Sentolo ngulon. Heeh, engko pas tikungan kae ana pom bensin apa jenenge LPG. Ah ngarepe. Lho. Ngarepe iki kebon iki. Ayo tadi nang kono kuwi. Oh. Ana sumur tuwa ayo nang kono. Semua penghunine ya. Ayo nek muncul ih. Ayo. Saben dina mikir manuk. Kepiye manuke kok tok pikir terus ki?
Ora gelem manggung e. Wah, ayo men kurang pinter le metheti. Lah piye, le meteti piye? Ora muni ngono kok. Iki karang ngono. Kroto ki aja keke sak jimpit. Ora kroto kok sak biyukan sak gegem, ayo mendem manuke. Ha iya, kroto ki menggo manaske awak, nek carane menungsa ki madu. Madu sak sendok wae, stamina iso oke. Madu sak botol. Ayo mangsur. Ha iya. Wong Manuk tak pakani pelet e. Hah? Pelet. Manuk apa kowe nganggo pelet iki? Aneh-aneh ora. Manuk lele. Manuk lele nyungut kowe kuwi. Njur nyungut. Lele ana sungute. Ha iya. Tak dipatil kapok kowe. Mikir manuk podang. Aku sing nang ngarep omah kok ireng manuke. Podang ki kuning kok. Manuk endi? Ngarep omahmu kae. Kae manuk apa to jenenge aku ya ora ngerti lho. Oh, manuke bapakmu. Oh, paling bapak kok sing ingu. Ya wis ben. Manuke avatar. Oh, kurang ajar to kowe iki. Karo bapakne kok ngelokke avatar. Bapakne jenenge sapa? Sutar. Oh. Pemain film kartun. Heeh. Avatar. Mula nang omah nggawa toya. Oh iya. Apa to ya? Tongkat. Oh, ndesit banget. Aku ya ora ngerti toya iki ngerti Kok ngono ku kok? banyu. Hah? Toya iki banyu. Toya kuwi. Toya iki kae sing nggo silat kae nggo wusu. Agawe gregeting ati. Kok cangkemmu kaya leng apa ya? Lah apa mlebu terus e? Masa kon ora omong. Iki lho, Truk. Iki. Ora apa-apa nek kaya ngene watune dualang sangit. Ceprek. Apa? Ceprek mimik apa meneh ya jenenge? Bagene kowe mah hafal kewan cilik-cilik ngono kuwi. Lah ya jenenge ngono kuwi ketoke. Iki ceprek iki. Tak Hmm. jungkatane. Kok sejengkate? Ra nyambung lho. Ajare nyeprek. Mbah, ra omong. Kowe sing radongi kowe. Lah ya piye wong kewan kok dijengkati iki? Rumah kamu kewan iki ra ndek rambut to? Duwe iki. Gelo tak dudu iki. Gelo, lho iki sing gondrong. Gelo, wah, iki sing gundul. Iki sing ndase tengah ra ono rambuté, pinggire ono werna-werna. Padake ya ming cilik ora. Kowe nek ndelok tawon kae tok emat ki nganggo mikroskop. Mikroskop wis sing ndelok barang iso gedhe lho, Truk. Kuwi penuh dengan bulu. Oh iya to. Terus jengkate sepiro? Hah? Jengkate. Sik to. Nebirungku barang ya, Tin. Mula ditutupi mingkem. Mingkem jasmu. Lah piye to? Wong dalange dunake mingkem tenan ora dibayar. Lombangane klebon. Hah? Piye? Mbak. Kuwi apa to jane? Hah? Ora apa-apa. Mangan bangku lho. Aku tahu mripatku klebon. Walang sange dhewe melu ta kowe mbiyen? Melu. Ah, ning ganjuran kae. Zaman kae to. Heeh. Ana kae to. Mak bleng ngono kuwi tak kedhepe ngene iki mah nguyu to. Wah, nang mata panas banget aku langsung digotong karo Pak Dokter. Tak kira arep disuntik matane ditokke suntik bul mung disemprot banyu anget. Kok ora disuntik ya? Ora, wae men picak. Seneng aku nek kowe picak, nek aku seneng kok nek aku picak. Mboten lho ben mari nek wong lara ora ya disuntik ngono lho. Ming disemprot banyu anget ya lho terus ilang. Priye iku ompure tenan. Aku terus dendam. Kapan ketemu walang sakit tak uyuhi genti. Terus wis Aku neng mobil ki eneng. Wah, tak jukuk wulune tak ke njaba.
Deleke lemah nggon watu tak tur. Modar kowe. Kejek-kejek kae. Iso urip tak tutukke sih santung. Apa? Mana saya lho tak tutuk nganggo watu. Tutuk nganggo apa? Watu. Oh. Kok ming ngono. Aku gak ah. Apa sih? Gaya tenan nek muni basa Indonesia kemayu tenan ya asli tenan. Heeh. Oke sing do nganti go kepencut kok Latin iki ono sing WA aku lho Gong. Latin itu kalau goro-goro suruh bahasa Indonesia saja. Wah, malu-maluin. Dia itu bahasa Indonesia cuma tahu sekedhik kok. Sekedhik piye? Cuma tahu sedikit kok. Sedikit. Medhu nang rest area Cikampek iki Jakarta ya tuku apa-apa ki tumbas. Modar kowe aku ngono. Wonge sing dabakul, apa Mbak? Mau beli apa? Tumbas. Radang. Tonto ya. Nek nang omah tumbas ngono. Ya Jawa ya aja digawa ning kono. Lanjut ya. Aduh, di sini panasnya ngendrang-ngendrang ya. Di sini Saya dek pas adus. Waduh, aku krungu kon jaba isin. Glodak. Aduh, ciduknya tiba. Nang kene gaya muni, apaan sih? Alah, anake sutare kemana? lah ngopo lho anake sutar ya manusia kok pentuk basa Indonesia. Mbok ya rasa haleman. Ya itu kan keluar sendiri. Hah? Mas. Hah? Apa ta Bagong ki? Bicara apaan kamu? Maksudnya itu secara tidak langsung itu ngomong sendiri ngono lho. Jam pusing kepala. Jadi bisa disirahe ngopo ora? Kaya ana sing mak gremet-gremet nang sirahe. Dicopot, delok. Apane? Jerone ana apane? Ana ndase. Pasti anak kewane mlebu mbok menawa. Ora tak copot. Kowe nek iki prondasku iki terus seneng banget e. Mergane apa? Embo, kaya arep tok liling kae lho rasane. Ora ana rambuté gaya. Ana wae. Mangsane ora manis ya, tak semir e. Waduh, disemir ora. Mer putih ya. Ya ben ya. Rambutnya semir putih. Ha iya, kuwi jenenge wan ora semir. Men truk. Cek gatelan po. Ijek. Aku apa tak kolok ki to, Tin. Ya weruh lho, piye tak kukurke apa piye? Nya. Koyo lah. Nya, tenan. Ya ini ki nak mangane aja. Raine lho. Raine cengelmu. Lah kok dikukur ngene to. Ha iso tak tapok kowe. Lah sing kencokan nyawa kan raine. Emah, tak kukure dhewe nek rai. Nek ndas sak karepmu. Lah kontranya. Ora apa-apa. Iya. Apa esok? Yo dientekke. Nora mendol sun pikatku lute bendol. Ya. Esuk awan ning omah radoyan mangan keluyuran golek sing tak sawang. Ya. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran golek sing tak sayang.
iya. Wis jam 3 luwih, terus arep bubar jam pira? Ha iya. Ming perkara ngrembug kewan cilik-cilik kuwi mau. Heeh. Nanti blandang wonten ya. Ayo. Ya Tra, ya suwanane Bapak. Ayo, suwanane Bapak. Karo ngenteni ndoro-ndoro le padha rawuh ning Karang Kadempel. Ayo. Janeng yaning nalaka ngati langit om Mambang pangepasolan mamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur
langaning kalang banaglar pandaan moncar non lir kekonan surem sorotetan badan Majakunggir Abimanyu apa dene Gatotkaca sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa kulup sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah Padanawa sowan kula boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya suwados sowan ngabdiantur ngersa paduka Kanjeng Prabu Darma Kusuma mugi dados ing kawuningan wa bilih sakmangke Kyai Semar nedya gadhah damel inggih menika gegayuhan ambangun Praja Ngamarta sarana ambangun kayiwangan ing mapan wonten ing Praja Ngamarta boten wujudan papan ingkang endah imbaning kayangan babar pisan boten namung kala wau kinarya sasmita bilih kayiwangan Umikun sing langit kelap-kelapaton lerkin saking risang mawe gandrung ing Antarja nggih kasinggihan kula ingkang sowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wak ping Mandura Tampanono kula pendhingga jimat paripin dayaning kasantosan eneng apa kowe sowane negara Mandura mugi dados ing kawuningan lho sowan kula mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan anakku jangkar bumi nggih kasinggihan mengaten. Wigatine Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten Garing Amarta. Mboten ateges ambangun papan ingkang endah namung bangun dhateng gesangipun para kawula. Bangun dhateng lair batosipun para kawula sak negaring Amarta. Saengga negaring Amarta sak mangke saged pulih kados wingi uni mujudaken praja ingkang ayom-ayem tentrem. Nanging kedah syarat-syaranipun wonten kula kunjukaken rasa paduka Kanjeng Wah ing Mandura. Lho. Syarat-syaratane apa? Syarat-syaranipun boten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Wah Mandura maring ngampil pusaka ing Mandura. Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugara. Sak mangke parenga badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Lho. Kyai Nenggala inggih kasinggihan mekaten. Antarja. Yen mesine kowe ngerti, Kyai Nenggala Kyai Alugara kuwi dudu pusaka bain-bain. Kuwi pusaka kadewatan. Lah kok dadi Kakang Semar bakal mboyong wujuding Kyai Nenggala lan Alugara dadi sarana sarastrana mbangun kayangan negara Ngamarta. Apa ora melek mripatmu? Kyai Alugara kuwi pancen iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kyai Alugara utawa Kyai Nenggala kuwi mapan ana ing sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong, Po. Nek aku ora entuk, kula kedah meksa lan paduka Kanjeng Wah Prabu Mandura. Piye? Kula kedah meksa dhateng Kanjeng Wah Prabu Mandura kemarenga maring ngampil pusaka kalih. Kowe arep meksa karo Baladewa ya? Kowe arep meksa karo Baladewa? Yen ngono kowe wani karo wakmu Mandura. Mboten ateges wantun, nanging menawi kula wangsul mboten pikantuk damel, ateges kula badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya. Sampun boten wonten giranipun kula jejer satriya, teka kula sampun sagah nanging boten kababar dados pakarti. Yen ngono karo wani karo Baladewa, nyuwun pangapunten. Iblis lanat bayi iki sore.
kedahipun nenget. Yo, aku tak sareh. Bangane seseke ra jamak-jamak aku tak sareh pun. Aku tak sareh. Ngoyak apa, golek apa? Iye, nyo tampanono Kyai Nenggala. Koko Prabu, nggih, kula kanthi wonten ing arah kadempel ya. Ayo Kresna tak tutke. Den prayetna samorere seka balik tityoni gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar Kakang Semar. Apa niati Kakang Semar pancen wis kaya diaturake dening atmajaku kabeh? Yo, Kakang Semar. Kakang Semar apa pancen kaya mengkono? Den. Napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake. Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayan, utamane bebrayan negara Ngamarta. Kula nyawang negari kula, lah kok wis ora kaya mbiyen. Katone wis ora tentrem, katone wis mboten jenjem. Kawulane padha nggugu karepe dhewe, sithik-sithik gegeran. Ana perkara sithik digawe rame, ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane. Kahanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake. Nek kawula Ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan, mula kudu dibalekake. Negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula. Negari Ngamarta menika dumati saking pulo-pulo ingkang kathah ning rumiyin manunggal dadi siji ning saiki kok sithik-sithik geger sithik-sithik geger. Awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan keminangka dadi pangareping para kawula aja wegah cedhak kalih para kawula. Aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula. Kawula niku mboten butuh diparingi duit, kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pangarepe. Mila awi sing ngempun nggih empun nanging sakniki awi didandani alon-alon.
dibangun supaya Ngamarta embanipun kados wonten ing kayiwangan. Gesanging para kawula kebaing katentreman, kebaing karukunan. Sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedah junjung dhateng negari Ngamarta. Ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja ing Ngamarta. Kakang Semarya. Lah banjur pusaka iki gunane apa? Niki jane rak minggu srana sampeyan nedha tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Monggo kula niku abdi lho. Kula niku abdi. Ora ketang pisan pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempengi ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak merga pendak-pendak kula dikaroke. Ning kula ya ora tau ditileki, ora tau dikaroke. Mula kula gawe srana kaya ngeten niki. Ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu kalih punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng isa nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun ado-ado kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kalih para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah ora usah mangratake dening para kawula sedaya pun ngrumaosi dejer minangka kawula Ngamarta sami sengkut gumregut mbangun praja. Sami witados kalian pangarepipun, sami pitados kalian pendhuwuripun. Mergi sing dhuwur ya nggatek karo para kawula. Nek kawula digatekke karo sing dhuwur, kawulane mesti nggatek karo sing dhuwur. Ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah lo jinawi kerta tata turaharja ayem selaminipun Ndara.